Astagfirullahaladzim. Najan ragan Mama Dede Lestari kantarnya ya yuratine kedek menangkan nok Dede Lestari wong kedua harus serangkang Dharma bos pedesan sing donok keda wong Tegal pelem papa elene kedek Bapak Tuan Hajat Bapak Jitarman Ibu Ajawati sareng bos Yanti Jaya wong Batang sing duwe Mama Bilki Gana menggawe kanggo apa kon turu bayaran kurang menggendeng dibuka alon dingin Ki Brojo hampura segala keluputan kaya dene sesembahan ratu selaku garwane sesembahan Sari Bidayatullah penguasa ane ing Kesultanan Cirebon atas segala peristiwa kang dumadine sajroning Kesultanan Jembareng Pangapura sing disuwun atas nama Kesultanan dalam Cirebon. sayang gorokannya lagi serak tempiling raini silang apa sampean lantaran nempiling isu masih takon salah nafsu masih ada Gusti Ratu kalau kakang Watu belah menghargai tapi lepak ende wong hebatnya wong Cirebon ayo ende wong hebatnya wong Cirebon ha ende tabok racing sakit ha ampun tak hargai tak sopani nyatanya wong Cirebon lah ketembelek dua apa tabok raini silang ya alon apa sabar sampean sabar apa hari kula mah pengen bebaturan meduluran karo wong Watu belahku terus nyambung beli ketemu ning waktu kian bokat besok anak jodoh ning anak putu wong Watu belah bisa kedaup keramat tepung jodoh karo wong Cirebon Pangeran Pati iya aja ngawiti karo Watu belah wong Watu beli sokan nur masalah wong Watu belah besokan nur musuh tapi yen mus dimusuhi hati-hati silaku aja salah nih praduga isun beli arep nganggep sampean musuh sampean amuk-amuk ning Kesultanan isun ora merintahaken anane penangkapan ora nyapaken segala keamanan saking kula ngerti lan ngerteni kelawan apa sing dadi gejolak ati nuranine sampean karena penglamar ya penglamar terus apa alasannya penglamar dibalekna keputusannya penglamar dibalekaken iya lantaran Mas Putra beratakelana sing bakal dadi penganten iya orang nrimakaken yen kayu carang wati iki wong tuane dudu wujud sifat jalma manusia biasa alasannya ya karena bapaknya buta pasti anaknya kebuta kemungkinan sekilas pemikirannya Mas Putra beratakelana yang beli pati-pati wong tuane bangsa onom ya tentunya anak keturunannya uga yang mengalir darah sing kaya konon bapaknya buta gak anaknya mayu kula percaya lamun panjaknya ganteng gak anaknya makanya Kuntianak bakal wong Watu belah bapaknya buta anaknya ayu kayak bidadari ya kula percaya beli mungkin kula nyepelekaken kepercayaan kula yakin hakul yakin Ki Brojo tekamena keiring bocah-bocah Watu belah siji niatan yang mulia pengen nyambungaken wong meduluran kang kaping telu pengen ngerekatakan bocah lanang kelawan wadon supaya bener tepung jodoh dadi sawiji pengen aman beli Cirebon ya jelas pengen aman aja dia wirang wong Watu belah siapa sih sing gawe wirang bisa pengedangan bisa penginangan kudu kawin gede rakyat yen Watu belah bakal besan kalau wong Cirebon ayo kawin bokat sekikin ben pegat maning berapa sing penting kawin ponakan isun hari wong ngomong mau padu cemplong gampang ki sampeyan ki sadar beli apa ning sejroning syarat rukun nikah persyaratan iku tanana liyan anane pengantin lanang kalawan pengantin wadon
dilanjutakan anane ijab kabulan sejen-sejen selengkape. Sekian lamun iya jari penjalukannya sampeyan Cirebon bisa aman, bahwasane embu sepengedangan, embu sepenginangan kawinaken Sarangwati karo putra dalam Cirebon. Iya. Ari pengantin lanangnya beli gelem ganti sapa? Maunya aja ngawiti. Ngawiti priwe? Penglamar diterima, banyak kawin bugel. Dadi bakal kayak ini nyalahaken sapa? Ya bang Cirebon. Jare sampeyan kurang legawone priwen Mas Putra Bertakelana. Anak bocah wadon ngelamar wong lanang, bocah wadone beli buru-buru acan, buru tak beli Bertakelana ning Sarangwati. Ya memang beli bero. Beli bero. Iya. Bokat rambutnya centek wuru beli. Beli. Rambutnya sepokong wuru beli. Ora. Kulitnya putih wuru beli. Iya kakak dan lektik teman kang. Mengkulit-kulit kudu pernah adus bareng apa? Ya beli bero dikenal. Bertakelana durung pernah amprok. Iya. Bertakarna durung pernah demenan. Iya. Bertakelana durung pernah singaran boceng-bocengan loroan. Iya. Tapi kelawan legowo karena butuh singaran pendamping kanggo nglakoni urip ning alam dunya. Rela nerima penglamare sampean senajan Sarangwati ora dikatonaken ing rupane, tapi Bertakelana wis nerima apa beli kenyataane? Ya wis. Nerima. Ya. Kurang baike priwen. Wong sampean gawa anakan entok, arep dibayari kula bae diteleng dingin entoke. Pangeran Pati, Apa? mohon karo kerendahan hati. Ya, sebaliknya. Esuk pegat apa esuk kawin sore pegat gak boleh apa. Oh, ya beli bisa. Emangnya wong kawinan kanggo dolanan. Esuk kawinan sore nek kon pegatan. Kawin sore esuk ke kokon pegatan. Aja nguruki wong enom sing ora bener sampean iki. Bisane makone sing pegel ngomong-ngomonge. Pegel ngomongnya priwen. No kayu Sarangwati demen bocah lanang uripe ngelbengi ngampiang-ngampiang utek-utek tontonan. Kadang-kadang ning pasaran pegel kita ngawasanane. Ya tukuran teh beli. Ya kon kuanakan ketek. Artinya mengkenen sampean ki aja salah paham karo wong-wong Cirebon ki Brojo. Wong Cirebon ora lagi mungkiri sawijining sejarah beli pati-pati ana hubungan bangsa ning manusia kelawan bangsa ning penawungan yung bengen sing nenek noek ke gawis ana sing kaya konon. Jong ben bro, nenek moek ku apa? Nenek noek ku sing awit karuhun sadhuwur yang karuhun leluhur sedhuwur yang leluhur sedurunge kula karo sampean ngadeg bareng ning waktu kiyen. Wis ana kono. Wis ana Perkawinan silang antara setan karo manusia. ana. Jong ben bro apa? Sing awit zaman pewayangan paribasane. Sing awit zaman pewayangan Ari Bratasena jare sampean duwe rabi sapa? Arimbi. Bangsane apa? Buta wadon. Kelakon beli dadi sawiji. Iya. Sah berarti bukti kelawan nyata. Sampai nganaki. Sampai nganake. Iya. Berarti jelas perjodohan terjadi. Iya. Antara hubungan jalma biasa kelawan bangsa yang penabungan. Berarti kan beli nyalai kodrat. Ya. Iya terus. Ora lagi nyalai, Iya. ora lagi ngelarang. Iya. Ning zaman kenabian Nabi Sulaiman alaihi salam duwe garwa singaran Ratu Bilqis. Bangsane apa jare sampeyan? Jurik wadon. Jurik wadon. Bisa dikatakan pancak wadon. Jin bangsa penawungan. Iya. Artinya terjadi beli hubungannya. Ya terjadi. Kawin. Iya. Kawin rumah tangga. Iya. Berarti amprok. Iya. Anak jodoh. Iya. Beli tipungki rining wong Cirebon. Ya iya. Ya. Iya. Sampai ning zaman kewalian. Dumadine Kanjeng Wali sanga sing gumelar ana ning tatah Jawa. Sapa? Sarip Durakman Kanjeng Sunan Kalijaga. Hubungan kelawan Ratu Kidul. Apa sifat bangsane golongane? Ya kan kak bagian ratu kok yang wewe gombel. Senajan wujudnya bagus, Iya. ning rupa, Iya. tapi jati dirine Iya. bangsa jin merkayangan penabungan. Iya. Terjadi beli hubungannya, Ya terjadi. pernah amprok bebarengan. Amprok. Berarti jelas nih kono sebagai bukti bahwa wong Cirebon beli lagi nampikaken ning hubungan sing kaya konon. Kanggo barometer kuan. Sampai tekang terjadi ning Kesultanan Cirebon. Iya. Waduh sampean. Kanjeng Sultan mata ngaji duwe gegarwa sapa? Ya anakan Kuntianak. Wong endi asale? Buta wadon sing gua Palimanan. Putune siapa? Gedean Tepak. Rumah tangga beli. Ya rumah tangga Panowati wadone. Nganaki beli. Nganake. Berarti terjadi rumah tangga. Iya iya. Apa wong Cirebon ngelarang?
kan beli isun beli nampikakan, beli lagi ngelarang, beli lagi mengharamkan hubungan bangsa ning manusia kang sempurna kelawan hubungan bangsa ning penawungan. Tapi ning waktu kian singaran rumah tangga ning zaman kenabian, rumah tangga ning zaman pewayangan, turun rumah tangga ning zaman kewalian sampai ning zaman kesultanan atas dasar suka kelawan terima, suka sing lanang nerima sing wadon, perkawinan nembe terjadi. Hari kian lamun wadone gelem lanange beli, terjadi beli perkawinan mau. Ya lamun dadi siji gamang senaka. Ya justru kuon cinta bertepuk sebelah tangan, singaran kasih sayang kudu pada imbange. Aja sayang wadone bening lanange, lanange masa foto bae, akhirnya bocah wadon dieret sia-sia lara ponakane sampeane. Cukup arep ngargai beli karo wong watu belah. Hah? Ya teka hargai sampean. Orang wedi Cirebon ketunggul wali beli wedi. Hah? Apa ngargai beli? Isun tetap ngargai sampean. Singawit awal teka dadi tamu tak hormati, sampean teka gawa penglamar jadi terima ning Mas Putra. Adapun kin keputusane tak pending ning Pinangeran Pati. Isun beli bakal nerusakan perkawinan. Setiap pendopo analogo. Apa logone? Wong Cirebon semboyan tukang nulung wong lagi kekurangan. Awe sandang wong lagi kemudian, awe pangan wong kelapar, tapi lepakin bohong sirati. Ya wis bukan sampean beli tulung ning isun wong Cirebon, ayo mudaan tak pai pakaian beli burung. La ilaha illallah. Ora gelem kalah temen kang ngomonge sampean saka mudaan. Karsim. Ana Pak Jamidin. Sampean ngomong sing bener jane. Ngundang wong sengit madat ya goblok. Itu ngompat-ngompat daging waras. Secara beli langsung nguji ning kahebatane wong watu belas sira. Rongokaken segala keputusan sing terjadi ana ning Kesultanan dalam Cirebon. Reh ning sesembahan Kanjeng Syarif Hidayatullah orang ana ning tempat panggonan. Isun jaluk siwijining kebijakan. Keputusan sida orane beratak lana kawin kelawan Carangwati nunggu setekane Kanjeng Syarif Hidayatullah. Ora bisa. Tadi sampean beli pengen nunggu Kudu tinakin kawin. Tinakin mayan. Iya. Sertekan baik. Iya. Kayak manusia beli duwe aturan. Pengennya apa sampean karo Kesultanan Cirebon? Pangeran Pati. Iya isun. Tak tunggu ning alun-alun sira. Bagus. Kadang Pinangeran uga parela. Ditekani apa sing dadi tantang